Ketoknya orang mengone ngombo mbak. Aku ramune ngono lho nok. Ketoknya orang mengone ngeroso suarane. Rumah saku malah serem-serem cah saya. Jenengan iki. Yang ini ki dadi wong tua imane sok ra kuat ki yang ini ki. Saking dene sampean kuwi. Imane kuat, imine sing ora kuat. Lho, atuh iki tangi opo? Tak kandhani to kok kandhane napa? Jero ki peteng to. Hah? Jero ki peteng to. Peteng ning ana le jaga nyenil siji ki. Peteng tur semrawut. Oh. Jero niki to? Oh, lah. Aku wong tuwa ra melu-melu aku. Kuwi babat wono marta apa kuwi kok? Heeh. Semrawut jare. Kawani Kang, aku ki percaya karo Mbak Nika nek kon podhang ngono iki apik. Masalah nggon manuk-manuk ngono kuwi ahli kuwi, Mbak. Nggih. Percaya kula yo. Nah nggih. Nggon kula nggih pun dicek kok. Apa? Jenengan iki apa duwene go rempret kowe kok. Wong aku ora tau dolanan manuke iki. Lah nek iki kenyanan nek iki. Iki wis sak. Mules nganu. Wis dhewe. Oh. Dadi podhang. Wis dadi didemok ana rasane. Wis ora fungsi. Aku mules kok. Dikapake mau aku. Anu kesampluk deruk. Senep bah, senep. Senep ya. Oh,
Iya. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Dene bengi iki awake dhewe sak rombongan ditimbali ana ing Laladan Kulon Progo kene wi. Heeh. Alhamdulillah, Mas. Melu seneng. Iki ya iki sesuk-esuk awake dhewe bablas. Neng Semarang kono, boyo ayo karang yo kewajiban ki. Okeh wernane, okeh wernane, ayo mulo kuwi. Bengi ki acarane apa Mas? Acarane yoki majemuk bersih dusun Kaliwiru Kalurahan Tuksono Kapanewon Sentolo Kabupaten Kulon Progo. Weh ngono, heeh. Wah jan. Aku mau mangkat mrene iki krasa cepet banget. Iya. Alhamdulillah. Nek Gusti iki pancen mbukake dalan, gampangke dalan kanggo adiwe arep mangkat mrene iki ora krasa wektune. Mulane kuwi Mas. Iya. Agi medun Imogiri iki retir-retir wis tekan Mandang. Ha iya ora apa-apa. Bisa isih tekan Ketandan kono, aku wis meh tekan Serandaan. Iya. Orang ora apa-apa kok ya Mas. Iya, ngulon sithik aku wis nyebrang Serandaan kono. Wah, jan ana kretek. Dawane ra kira-kira. Heeh. Dawa. Iya, dawa. Sekilo wi ana, sekilo dawa kok sekilo iki ngendi? Dawa maksude sekilo iki sekilometer. Ora ngono. Iya. Iki awake dhewe melu mangayu bagya wi. Heeh. Merga wis kelakon sartane kaleksanan gone para warga ing padukuan Kaliwiru nganakake bersih dusun. Eh iya Mas. Alhamdulillah. Ya melu seneng ning atase budaya Jawa ki sih diuri-uri. Ayo kudu ayo. Mesthi diuri-uri luwe-luwe sing jeneng bersih dusun utawa nek cara nggonku kono ki rasul. Heeh. Iki ki wis ket naluri, wis ket mbuh jamane. Ket jaman leluhur simbah-simbah nenek moyang dhisik wis dilakoni. Wong ngono. Iya. Mulane iki ya karo dalam rangka awake dhewe iki ngenalke budaya tradisional iki ana ngresane para-para kaum milenial. Wong ngono. Iya, mulane jaman saiki iki ora kok mokal. Ora kok aneh nek wayang iki dikeki apa? Bangsa kewan-kewan. Mm. Terus wayang karakter kaya aku kowe ngene iki. Iya. Terus wayang-wayang kreasi. Heeh. Kuwi akeh jaman saiki akeh digawe. Heeh. Tujuane ora liya kanggo ngregengke lan sing paling utama ya ngenalke budayane tradisional asli nggone wong Jawa sing ana ngersane para masyarakat kaum milenial. Heeh. Tur ya awake dhewe ya neruske sejarahe nalureke panjenengane ya kuwi Kanjeng Sunan Kalijaga. Eh ya pancen bener ya. Le kangkit wayang kulit ki pancen dinik-nik tenanan. Ya dinggo serono dakwah. Eh mulane kuwi to Mas. Ya. Mulane ya awake dhewe ngene iki ya karo dakwah sithik akeh, sithik-sithik lah. Sak ora-orane mergo nek bab ngagoma aku ki ya tak akoni, aku ki ya ora kaya liyane. Eh iya ngono. Iya. Pancen bener ngono. Heeh. Ya mung derek ndedonga kemawon mugi-mugi sak sampunipun para warga ing padukuhan Kaliwiru ngawontenaken pargian bersih dusun mugi-mugi sak pengkeripun menika para warga sedaya tansah manggih rahayu wilujeng widodo niring sambikala. Amin. Tebi saking rubeda. Amin. Lan mugi-mugi ugi dipun paringi berkah dening pangwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipun gampilaken anggenipun para warga anggenipun nedya pados pangupa jiwa. Pancen ngono. Iya. Iki ya kula nuwun ana ngersane para sesepuh leluhur-leluhur sing mapan ana ing padukuhan Kaliwiru kene. Kula nuwun nderek gladhi wanuh. Iya. Muga-muga kali sing sambi kala wiwit purwa madya lan wusana anggone awake dhewe nggelar ringgit purwa iki ya Mas. Ayo. Mulane kuwi kowe mau turu ora ning ngebis. Turu. Ana ngasene adem ora jamak-jamak. Aku ki gatelen nek kena adem. Oh iya. Kena AC ngono ki gatelen. Ayo. Kae ngopo kakangmu kae wis sembuh kae ki rada mingsle kok Mas.
Ya ya angger tutuke ketangger paku ngono iki wis kongslet. Lah ya. Ya ora apa-apa. Ya ning kudu diopeni sing ngono kuwi. Ha iya. Kok kepepete nek misale mepet awake dhewe butuh kok kekurangan kas engko diposting ning Facebook 200 sak kandange. Kowe iki ya aja pedes-pedes ora. Iya. Iki awake dhewe ngaturke panuwun awit sampun rawuh nggih menika panjenenganipun Ibu Hajah Ratna Purwaningsih SPD minangka Ketua DPRD Kabupaten Kulon Progo. Iya alhamdulillah. Iya. Oke sampun rawuh utusan saking kapane pon Sentolo. Oke matur sembah nuwun dumateng Pak Lurah kalian pamong kalurahan Tuksono. Matur nuwun uga kanggo Pak Ketua Panitia Pak Mubari. Karo matur nuwun uga kanggo Pak Dukuh Kaliwiru kene. Bu Dukuh yo. Pak Dukuh Kleru ayo Bu Dukuh. Ya. Ibu Sri Sulastri. Ya matur nuwun. Iki mata pencariane penduduk Kaliwiru kene iki ana werna-werna. Apa? Iki yo ana sing tani, ana sing dadi pengusaha tahu, juragan tahu. Ya akeh. Uga ana sing penambang pasir. Wah, iki sing paling kondang. Ya. Tekan daerah nggonku kono. Wo tak ya ngono. Wah, kualitasnya dasare pasir Progo iki jan apik. Iya. Nek wis nemplek, wah jan pancen ya dadi tenan. Omah iki ambek arep di tabrak-tabrak nganggo diantemi nganggo tangan ngene iki ora remuk. Malah tanganmu sing ngajer. Ha iya. Mulane kuwi ta. Dhisik sing sowan ning omahmu sapa? Dhisik iki wah aku wah geton aku ora metuki ya. Nek iki kabare sing tak tampa sing nalikane rawuh ning omahku. Iki sing dereke menjane Pak Mubari. Wo Pak Ketua Panitia. Heeh. Terus Pak Rianto Cebleng iki minangka tulisane ngono kok ya. Apa ya arep tak waca. Iki minangka seksi kesenian. Heeh. Mas Yudi Harsono iki uga minangka seksi kesenian. Oh iya ngono, satu dan dua. Ora ngono, heeh. Ning emane aku zaman semono iki nggapiti ning gelung. Oh iya dadi ya. Ya dadi ora iso metuke nggih ngapunten Pak. Eh wah ya. Ya ora dadi ngopo karang kebutuhan iki dhewe-dhewe. Iya, karang jarku ku ya wis tak nyandak-nyandak kene kok benange dadak nganggo entek mongko mung kurang siji. Ha iya, dadi tekan bareng isak aku agek mulih. Ya ora apa-apa, Mas. Ya ora apa-apa. Iki ya awake dhewe ya ngaturke panuwun karo ngatasi ya nderek apresiasi. Heeh. Iki kalurahan Tuksono iki wis kalurahan sing desa mandiri budaya. Wo ngono ya. Sing disepuhi karo panjenengane Bapak Ambardi. Oh iya, heeh matur nuwun uga kanggo Pak Lurah panjenengane Pak Zainuri. Ha iya, wis nderek tetunga. Iya. Lan nderek mayu bagya sing apik, pokoke dung apik kanggo warga ing padukuhan Kaliwiru Kalurahan Sentolo. Kalurahan Tuksono. Kebalik to. Kalurahan Tuksono kapane won Sentolo Kulon Progo. Iya. Bengi iki awake dhewe dikancani karo Mbah Sehono. Iya. Wah, ikete meraja tenan. Ayo meraja tenan. Iya. Mongko nggo beskap. Iya, wah katon ganteng. Karo di dampingi, didampingi karo jane Budhe Titik. Oh iya, kuwi ben jengkar saka Palenggahan. Wis. Jarike ya apik tenan. Aku gelem kuwi nek diwarisi ngono gelem. Ayo. Ora apa-apa iki kok jujur ngene. Di sepati Mas. Sepati apa kaya jane ora. Ha wis apa sing gayeng-gayeng ngono lah aja. Ayo Mas.
beda ngulung ke Mek nanti saking terus nane karo aku Mek dis aku kis lale ngulung ke aku piyayi telu ngulung ke kabeh sih lah iya mau ke aku ya wis duwe kok neng neng ramuni lah iki dadak nganggo jamset dan tadi jember tuh mbak jadi wilujeng dalu mbak jadi pengasunipun mbak ini kok anu yumbuh ke karo mas apa karo pak de jadi wilujeng dalu jadi wilujeng dalu lu sehat pengestune alhamdulillah sehat ya raso angot tuh eh ya ya bes lah kok raso angot tegese sehat ora iya ya mong iki mau ra turu sak sedina iki mau blas ora turu malah genep ono seminggu engko nek wis seminggu ki malah kowe melek ora padha wae. Lah tenan mataku wis ireng-ireng kae. Aku teh kabeh demit. Wilujeng dalu Budhe Titi. Wah ya. Injih, wilujeng dalu. Nderek pitepangan nembe sepisan menika kula. Pinanggih wonten ing mriki alhamdulillah. Injih, kula injih remen sanget. Dalu menika saged nenggani panjenengan menawi wonten tentakenipun dipun menapa dipun pangapunten nggih Mas. Semanten ugi sak derenge ya. Karang kula kuwi nek kuwi mau sore kula uyan-uyan mumpun ngisro kula pun ngisro. Dadi kula kuwi nek wayangan ora ngisro panggung kuwi rasane kurang lho. Wis ora apik. Mboten menapa-menapa Pak. Panjenengan niku sae sanget kok. Duh, jan kemayu tenan. Ampun ngalem ngoten niku to kula malah. Tenan kok. Agek iki lho aku weruh dalang kok iso kepranan atiku. Saking bagus e. Siji bagus, loro ganteng. Nggih. Telu bagus, wis pokoke apa-apa ana kanjenengan iki. Ning paling garwa sing durung duwe ya. Mbok pun kula pun enten sing mengku lah niki. Oh. Alah, kuwi dicopot ya ora apa-apa nganu digantekke kula. Wah, mboten kaya ya mesake mbagai sing nom-nom genti. Tenan kaya. Kae wis. Nggih, Mas De. Nggih. Wis direng. Wis direng. Jantunge. Lah. Wah, ngawur tenane. Apa tegese ring kuwi anu nganggo ali-ali? Lah iya. Seminggu luntur. Kaya ngerti iki tuku 5000 ning. Ha iya, aku yo ngene klithikan wis. Iya. Pripun kok niki senajan sepuh ning isih kenes banget pokoke. Wah sepuh kan penting jiwane jiwa muda. Iki sedang ngoten. Wis sehat. Kene sampean karo aku tua yo glenuk. Ayo enenge kok. Ah kene ana sing luweh anu ya piye. Nggih. Kok ngenang ngene iki? Wis jeleh apa piye kok? Ya ora jeleh ning kur blenger. Padha wae kuwi, Mbah. Nggih, saderengipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho, sampean iki Islam to? Nun, sampean iki Islam to? Lho. Islam ah. Ora nggih. Agama niku padha mawon. Sing penting tingkah laku. Nggih. Nggih, lek angel niku anjen jenengan tuk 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 wah teteh kae ning lenindake ora bener ya. Nggih. Sami mawon kuwi. Lah nggih to. Nggih. Niki acara napa? Wayangan. Lah nggih, leres. Ayo tesok. Ayo pokoke. Kok ngene po bal-balan. Eh rasa nesu. Aku ora nesu kok. Iki kita gawe ben gayeng sih kok kowe nesu. Nek nesu kowe saya tuwa lho. Apa? Wo wis tuwa ya. Ora nesu kae ya padha wae. Kabeh wong ki pancen ruwet. Nek dalu niki Majemuk Bersih Dusun Kaliwiru Kalurahan Tuksono kapanipun Sentolo Kulon Progo. Nggih, mugi-mugi anggenipun bersih desa menika. Nggih. Nah, menika acanipun syukuran dadine. Nggih. Wujud syukur merga pun paringi nikmat kalian Gusti Allah. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi sak sampunipun bersih dusun, warga Kaliwiru sak wengkonipun nggih saged saya makmur. Amin. Wong niku rejo mulya. Nggih. Sehat sing do bakul laris payu itu sing do tani ya do iso subur panene apik sing do golek wedi aja suwe-suwe lek kungkum ndak puret
apane? Tangane iki lho nek gogoh pasir terus to ya. Tegese nek kesuwen ki mbedel. Ora. Yo. Bedel ana to bedel istilah bedel. Ya ana nggon kula mana mantep. Iki wong tuwa marah dong bedel. Aku bedel kor bangsa jemek. Ya ora kok le ngerti bedel ki sing apa kae gampang amuk. Oh, ayo bener. Letoy. Ki dirawi yo. Pak Newu. Pak Penewu. Pak Lurah. Nggih. Pak Buduko. Buduko. Ibu Dewan Bu Ratna nggih. Sugeng dalu saking dalu, Bu. Saka Kapolsek. Dam rame komplit. Kae peso sing lenggah kono kuwi. Kae Buduko. Udu Budu. Udu. Kok udu piye to? Oh, apa udu? Wah, lah ya tuwa kok ya lamur. Ngapuru. Ya ora ngono to. Wis sepo-sepo kae sih. Niku nganu kok nek ngarepe piyayo kae. Nggih. Kira-kira sing delok niku ayu-ayu. Kalih kula niku sia-sia. Sopo e? Nek ngono padha. Kuwi saking sayange. Nek wong ki nek saking sayange malah kaya sengit. Apa? Nek jane tresnaku ki wis kaya bumi lan langit. Aduh kae. Ha iya. Nek ra ana wong apa nyedak-nyedak kelusut kelusut. Kuwi apa kok kelusut-kelusut ya? Ha iya kowe kuwi. Omong-omong kok kelusut-kelusut kaya uler. Nek ngaturke. Apa? Ya karo Ibu Duko apa kowe jare karo Ibu Duko kenal. Kenal asmane ki Bu Sri Sulastri. Apal kowe? Hah? Apal? Apal? Lah karang kowe kebak masalah karo Ibu Duko kok. Tadi wis dititani ya, Mbak. Dia sugeng dalu bapak. Eh Bu Duko. Buduk iki kan Bu Duko tok ora kabeh piyai kene. Ya nek kabeh engko ketesuk rung rampung. Ya ora siji-siji. Oh iya iya sakarmu wong perwakilan. Heeh monggo. Inggih sugeng dalu bapak. Nggih. Apa niki siang? Bapak Ibu ingkang rawuh sak dalu menika kula nderek ndedonga mugi-mugi dusun Kawiliwiru menika tansah tentrem ayem tentrem guyub rukun. Amin. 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 Ya robbal alamin. Ning senajan kowe ya ndongake, ning kowe ya ndonga nggo awakmu dhewe. Anggo apa aku? Lah kaya mikir koso banget saiki. Kok piye to? Kok saya tua kok saya elek ngono lho. Ning tak tresnani. Lah ngono. Sambar ki ya ora ngono kuwi karo garwane aku ya wis tuwa. Lah iya. Ya malah kuwi memunculkan satu hubungan sing langgeng kok. Langgeng. Lah mulo niku. Langgeng Kiai Langgeng Ageleng. Kiai Langgeng rak ngono. Ambarawa. Kowe sok rono apa? Non. Kok sok rono apa kowe? Mboten. Semarang ning kae. Ha Semarang ki sing tak apali ming Bandungan. Tenajan sepo ning isih ketok num isih cilik niki. Nggih. Nggih niki ya karo salam-salam kanggo para warga ten tangga-tangga kula mriku sing padha nobar live streaming. Alhamdulillah kemoyo do nglumpuk teng omah kula iki. Ya wis tak do tak welingi tulung iki aku wayangan iki rong dina ora ning omah dadi tulung-tulung wae sing ngene ing omah iki wedhus-wedhus do di ngono. Wale usah maling wae usah repat ceklek iki to, Mbak. Ning anggere wis dontek ngene jenengan kebak wis ra ono maling paling. Lah kok? Lah niku weduse sinten sing tene sampean niku? Ya wedhusku kok ya wae. Kok weduse kono kok ya. Lah sampean wae sing kleru. Heeh, kleru ya. Iki nggih minangkani nyundikane pamungkutan. Kok mah kok dong apa kowe? Kae yoga arep melu aku ning durhaka karo aku. Wong yo nggo nguripi kowe kok. Yoga Mbah Lela yo siji ae. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting isro. Ya sinten malih? Nek wis wegah anu yo gek dikenang wae. Iki saking Kiai Dewondanu Mbah Salim ya Mbah Sumidi saking rumah pohon beringin niki melayani tabib saraf atau akupuntur dan tarik saraf
alamat wontening Temben Ngentak Rejo Lendah Kulon Progo. Nah, kabar apik iki. Eh, sarapmu didandani, Mbok. Ora sampean le tak dandani iki. Aku wae. Hooh. Aku yo mergo kowe iki le sarap. Ya ora. Kowe ngadrek wae. Alah, alah. Di obatke kono lho, Mbah. Nggih, ten Sentolo napa iki? Hooh, men iso. Kowe pak kowe ra iso apa? Eh, sampean iki lho, omis sampean iki. Sing dikongkon iki sampeanku. Jenenge ora iso ya ajar raketan ngodhok sik ora rasane ning sedel kok. Nggih. Niki nten nomor HP-ne 082 0080 1486 2. Nomere 13 kok. Ya istimewa. Nyuwun lagu Wedang Kuning, nyuwun donga pangestu. Mugi kalis ing sambikala. Nggih, anggenipun sedaya pageh kabeh pasiane. Amin. Sesuk kok sesuk nganggo kacamata kok. Sampeyan ngeceh. Wis cilik kok le papa. Ora le tulisane ngene-ngene lho, Mbah. Nggih. Nggih, niki disendikani mugi wau liwat piye nggih enten sing ngersake kathah Bu Sesideman. Nggih. Bu Bokasmara Sriyuning niku kathah wau sing WA teng nomor kula. Karek minangkani siji-siji mengge. Siji-siji. Waranggonane ya akeh banget. Wah, minane lupat wolu. Waranggone nene. Eh, sing cetok ya wis. Ati aku takon sampean to. Ana aku ngono ra ndek untu. Oh, waranggonane ayu-ayu. Eh, ana sing nganggo untune dibendrat. Aku ditukokke bendrat. Wis tenang wae. Esuk nggonmu dinami gedhek. Sendene sing nomor 3 lho. Lho. Ah iku kuwi ora ora dibendrat. Aku kula dibendrat sesuk kaya ngoten. Lah ya men rapi, kuwi pamriye men rapi, Dik. Oh. Men rapi. Nggih. Sesuk nggonmu ditralis. Kok tralis to? Gerbang kae lho dipager. Dadi nek arep mangan digeret rek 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 rek. Karo di resleting ngene iki. Anggur remote rek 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 rek. Boleh metu kadal. Ya iki ya dipinangani setunggal pokok setunggal. Nggih, menika pokoke sing nom-nom ya sing nom-nom. Nggih. Niki yo nggih. Menapa minangkani? Nggih. Pasanipun Budukoh. Nggih, mbok napa titip? Khusus kalian kula. Oh, nggih. Caping Gunung. Oh, nggih. Disendikani langkung riyen. Nggih. Sesepuhe wonten mriki. Wah, nggih. Nggih, kok dibawani. Komen dibawani. Nganggo bawa to? Nganggo. Jare njaluk untune ditralis. Ya nganggo. Nganggo bawa. Nek ora ana bawa napa? Sastra. Gandrung wae. Akeh wong e. Ya saben bengi. Oh, ngoten iku. Ya bengi no. Oh. Waduh. Iki cecake metu. Beta swarane. Ayo wis sepo ya alon-alon kok ya. Kowe pilek po gawan? Oh, aku ki pilek. Parah mau jane aku mbuh mangkat ora. Ya syukur nek isih iso pilek. Anu apa aku dioyak-oyak mending pecet dadi aku tetep menyang. Wah, anggere paitan jablek ora apa pikiran. Iya. Heh. Ngengehana. Eh, sing sampean ngene niku kuwi lho. Ngengehana. Greng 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 wong wedok semene meteng bareng. Aneh kuwi kaya wong dramben. Eh, iki usume ketiga ora wayahe, Ci. Ya. Rendeng wingi dong wayahe. Ora kudune le. Ya kudune rendeng wingi iki wis keliwat, wis ketiga. Kok nek lahir anake cilik-cilik kae, lahiran ketiga? Ya ndelok-ndelok bapakne le. Tergantung asupane. Semene kok mateng bareng. Saben bengi mateng bareng. Nyaman. Terus. Ya terus wah. Aku anggur tok plerok ya aku pencet karo kowe iki. Nyaman. Oh.
yen memajang among karo nganggo jana sepuh suwantene jan. Isih piye? Wah, dek enom. Aku sawan kowe jeblok kok. Dek piye piye? Suwantene wo sampean iku wo sepuh suwantene. Lah iya aku sing kalap ya ming suarane nek wong e ngono ra kalap. Mohon maaf. Satwa kami lepas. Pacitan yeah. Sarwi jenang hey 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 ya wis wis jane kok dik muelek muntir bingkong bingkong panas udah upama nganggo wangsalan ya panas udan tuku tahu neng kutha Solo desa Kaliwiru Bagyo Mulya. Bali mbah Seono coba godong waru godong waru wadah semur wadah Kaliwiru tambah soyo makmur. Ayo liyane genti, liyane sapa? Tuku teklek. Neng wono sari. Aduh men. Waduh. Sih ana elek tur jiji. Oh. Ayo dibalas. Balas. Godhong waru. Godhong warune. Sawatke. Najan elek. Ning katon sehat ora kleru ya. Ya nek e ya tibane e. Daya kuwate. Oh ya. Lah kowe ta ya? Ora apa-apa donge gedhe kok iki mau. Walah yo ngawur yo itu kok dagelan bener. Ya ora apa-apa. Ora guyu-guyu. Kok lah ning sampeyan kok ya. Apa nasudan? Eh yo. Hutan panas. Panas sudah masuk angin hujan panas geblebek aleng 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 sapi ndak kesamplok tanganmu rasa nadian wadah cara Yeah.
Assalamualaikum. Sisan apa syukur bisa syukur bisa nyawa Wah semangat sih penting. Semangat sih penting itu. Nanti. Okay. Okay. Kangge pelungsu pelungsu udu gak mas? Enggak. Apa pelungsu pelungsu ini? Pelungsu pelungsu udu. Oh, pelungsu pelungsu. Oh, ora kok yo. Ini pamundutan sih. Wangke saya bening oh seneng oh. Dhuwur yo jenjit. Dhuwur yo ora ndek, ndek yo ora dhuwur. Wong pancene wonge cendhek nggih to? Yo ora nek kowe iki yo pas. Pas apa? Pas cendhek. Ya niki enten pamundutan masuk kali. Wah, pasih. Nggih, saking CV Bang Surya Asing Gedang Sari Gunung Kidul nderek partisipasi kagem Pak Dalang. Nggih. Salam sukses. Menika kula live streaming pake proyektor. Wah luar biasa. Salam sehat selalu kagem warga Kulon Progo nggih. Transfer 200.000 kagem Mazda saking Bang Surya Asing Gunung Kidul berbasis komputerisasi teknologi internasional. Konsultasi ke nomor 081804136642. Iki mesti saka CV Bang Surya iki ming transfer tok, Mbah. Lah, nggih. Tadi kok mlebune neng kas, ora tak pangan dhewe. Dadi ha ya kudu. Tanggu. Wong ya kabeh melu nyambut gawe. Lah, mila niku. Mlebune neng kas ora tak pangan dhewe. Dadi ana swara-swara saka kalangan yoga, wah saweran pangan dhewe. Cani ya sithik mungan. Iya. Pangan dhewe. Piye? Lah iya. Ya kancane do kon mangan. Heeh. Nerjane yo melu ngrasake. Ah, iya. Ya. Sing penting do kopak, do. Cen yo pancen bener sing diomong kok. Nek swara wuh sawerane pangan dhewe, yo cen heeh tak mangan dhewe ning mung sithik. Lah iya. Ngasi sak propirane. Wes wong kowe aku yo ora ngerti wis sak karemu. Kok sama kok malah melu nesu to? Lah wong aku yo ora ngerti dikandhani lek ukur manut. Lah aku ra ming cecala. Iki yo ana meneh. Saking Mas Dedi Korea Selatan nyuwun tembang sambung wanci dalu kagem sedaya sutresna budaya wayang. Yeah. Transfer 600.000 alhamdulillah. Kangge wiyaga kabeh nggih. Nggih lah. Niku iki. Kowe ora njaluk Pak nih. Heh? Kowe ora njaluk. Awake dhewe wis entuk ki ora kamurkan. Ora. Hooh.
Ya syukur. Awong seni ki rasa kok. Lah iya rasa ki lek digunakke rasane. Nah mlene iku. Aku nek diwenehi kok emoh ki rak rasaku rape. Rape. Gene kono ra ngene rasane ki elok tenan. Ya padha bae. Ya ora. Iki kon nggo geguyon. Ya ana sithik didom sithik ana keh didom sithik ya. Ya nek ana nek ana kurangnya tak jaluk. Ya iya. Nek nek kelebihan ora tak balekke. Wes kuwi anu cara rumus. Rumus ilmu pasti. Pasti ngetok. Pasti remuk. Iya. Niki mau sing nggih. Podhang kuning dadi kancane iki. Sing rada ayo sing rada. Ata ngerti to selerane mbahne. Lah. Sing ndi, Mbah? Eh? Iki rak sing nuwun sewu sing gedhe wis ana to. Gedhe ning cilik. Cilik lak dedeke nuwun sewu. Amit. Sing ndi sampean, Mbah? Pun manut nek. Ya wek manut. Lah yo sampean aku niki mawon lek kon milih soalnya cemburuan niki nek. Milih sing ndi, Pak Ne? Sak karemu engko aku milih cemburu wae. Ora, ora. Umpok upama sing sinden ki gelem karo sampean ki katarak karo. Nek arep golek turunan marmut yo. Ora apa-apa katarak kok mbangane kowe buta huruf. Takur buta huruf e. Ndak kok dejae jo. Ana apa pilihan dhewe sampean kok ndarani aku. Kowe sebab sing sampean sing sampean pingini wau lho sing. Oh, iki iya. Kene nak, men ketularan, men ketularan bendrate kok. Kene nak, aku sesuk dibendrat ya, nak. Ayo, sepati sa. Ayo. Ngerti jenenge. Nggih. Jenengmu sapa, no? Derek Tepang, dalem Niken, Budi. Oh, Niken, nah. Yo ki elek-elek ditepungke. Yo elek tenan kok elek-elek kok. Mbah yo kok yo sia-sia lho jenengan. Elek-elek yo, no. Nggih. Elek-elek. Mbok De iki jenenge Krisdayanti, no. Jenenge kok kaya artis. Artis nek kon artis aku nyetitis. Dadi kademen to. Heeh. Lho Pak nek guyu. Piye? Kaya aku to. Alah alah alah. Oh, kok pripun? Ora kaya nom-noman biyen kaya iki ya, Pak. Mbah. Piye? Mbah se ono nek guyu sepi ora ono weng-weng. Wane ra ra ribet. Mbah se ono ki nek guyu ndak silir. Wah, silir. Ha iki biyen tak ganti untuk ondo Mas digo penekan dadi pritel kabeh. Malah kita-kita. Lah wong tak kon mukane untu kuwi kok malah gawakku untu. Untu kuwi untu apa? Iki lho, sing nang iki lho. Kok malah ngomong-ngomong cangkem lho jenenge. Di mama cangkeme yo nok. Jenengan pengen ngeten iki. Aku pengen nok. Pengen kok tak brangus. Mbak Seono pengen mboten? Pengen dipageri mboten? Aku jane kepengin. Ning mboten enten. Ning cendolane apa ya? Apa sing arep dipageri ya to? Ora iso dicandol. Ora ono e. Malah wingi mah kolu kabeh. Nggih, pripun wonten dawuh? Wonten. Sing dawuh niki wau sing mbasaken podhang kuning. Podhang kuning dibawani Kak. Aku ki percaya karo Mbak niki kan podhang kuning kabeh. Masalah nggon manuk-manuk ngono ki ahli kuwi, Mbak. Nggih. Percaya kula ya. Nah nggih. Nggon kula nggih pun dicek kok. Apa? Jenengan iki apa duwe ne gorempret kowe kok. Wong aku ora tau dolanan manuke. Lah napa kok tenanan nek iki. Iki nang ndek. Iki wis sak. Mules. Nganu. Wis dhewe. Oh. Dadi podhang. Wis dadi didemok ana rasane. Wis ora fungsi. Aku mules tok e. Dikapake mau aku. Anu kesampluk jeruk. Senep, Mbah. Senep. Senep e. Aduh untune. Ora ndelok-ndelokke, ndelokke kok ngemu surasa sajake. Kaya nek nyawang aku kae lho, Pakne. Oh iya. Nek kowe jangan ngemu krikil. Sia-sia banget. Ora sayangku, sini-sini. Jangan. Sini sih.
Wewe ku tak apa-apa tak turuti, njaluk apa-apa ora tau tak turuti. Piye to? Kurang wong lanang kepiye aku kuwi? Njaluk apa-apa ora mbok turuti. Lho, aku ki rak mulyake kowe to. Kok iso? Atase wong wedok kok ngayani wong lanang. Lah iya apa ora aku? Lah iya. Lho, jarik ki le tuku aku. Iya, tur ditmu. Ha iya. Lah kowe juara apa? Juara. Tanggo-tanggo buse ana iso nguripi wong lanang ora apik. Sojan le tuku aku. Beskap le tuku aku. Lho, kok ora juara? Aku tok tuku kok biyen yo. Nah iya. Dih, wadih titik, aku leh jujur ora? Oleh. Nek iket kuwi lungsur aku. Oh. Kuwi. Yeah. Iket le ungsurane Mas Da. Lah ya ora apa ngono kuwi ben entuk sawape. Iki mbiyen ndek mbahku terus dinikahke Mas Da. Terus dibalekke ning aku. Tidane mulek wae. Lah iya njakur yo padha dene saking ya kok. Napa ukurane sami Mbah niki? Napa ukurane sami? Padha. Ndak kok. Gedhe tekmu kayane Pak. Gedhe tekmu kayane. Ya gedhe kono ning madras nggonku. Oh. Nek apa nuwun sewu gedhene sirahe sami, sing gedhe bedane mung gedhene isine. Oh. Isine apa? Isine otak. Ya, nadyan nadyan apa? Wujude mung peksi. Wujude iki lho. Pilek ti. Pilek. Sogok drei. Bang. Siap-siap. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Pak ni, Pak ni. Apa? Tak kandani toh. Kandani apa? Jeroki peteng to. Hah? Jeroki peteng to. Peteng ning ana le jaga nyenil siji iki. Peteng tur semrawut. Oh. Jero niki to? Oh. Lah nggih. Aku wong tuwa ra melu-melu aku. Kuwi babat wono marta apa kuwi kok. Heeh. Merawut jare. Bundet rirendet. Aku betalining prantan. Suarane Pak ne? Kaya kowe mbiyen. Ora suarane turut musuk Pak ne. Kowe rak kowe. Lah yo aku. Iki turut kebon. Mula semrawut. Turut semak. Turut semak ya, Nduk. Kowe bintang film zaman di. Hah? Apa? Oh, bintang apa? Berah di semak-semak. Alos manis tor merak. Pinter-pinter ya, Bu. Iya, aku kok biyen laire sikes iki. Wah, nek laire ket biyen kuwi saiki kowe ya wis ketuan. Lha kok iso? Ha iya. Wis to disyukuri wae. Heeh, iya. Wis lair biyen ya biyen. Lair saiki nek ra tak bak. Lah ya ora wis bayar. Lah ya to kecilian. Ayo, Nduk. Ayo, Nak. Kurang sejeng pulpen. Sewinggan kula lana. Goleki. Goleki apa? Goleki gaden. Si podang jenar. Ketoke nyumlik ning ya metu suarane. Ha iya, ketoke ora mengo ya Pak ne. Suarane kok iso metu. Iso bantas metu kabeh. Ora mengo lho. Meni mengkep ngene.
Ngurciut jadi ya kok. Oh, oh. Mimi. Ketoke ora mangone ngombo, Mbah. Eh. Aku ora muni ngono lho, Nok. Ketoke ora mengo ning krasa suarane. Rumahku aku malah serem-serem cah saiki. Ah, jenengan iki. Ya ngene iki dadi wong tua imane sok ra kuat iki ya ngene iki. Saking dene sampean kuwi. Imane kuat, imine sing ora kuat. Lho, atau aku ora ngerti iman, iman ki apa, Nok? Iman ki apa, Mbah? Eh? Iman ki apa? Rasa dijelaske, jelasno iki cah budek ora ngono. Siok-siok temen, Nok. Kok sayang ora usah tinggu lara. Awake dipanglipur supaya do seneng. Seneng. Senajan alek disyukuri. Ya wong yo elek tenan. Kok melas lho. Ibu bunga hatiku ati blasuk ke larasane tetep ora iso keget ya nek biasane mbak nikan ki ibu bunga hatiku ngono kae ning napas e agek cendhak kok ya agek esek. Saya ditaleni untune. Ya. Nyanding bisa dati tombo. Keluyuran anggolek sing tak sayang ubah-ubah midal anggolek golek ora kerasa iso awan nanti. Ayo Mbak.
Salto barang lho jaman biyen saiki ora wani salto anggone kowe ping telu wing kari dhewe wi kul gawa ambulan ya bablas padake aku arep mati apa piye kok gapang nek karo aku kok mesti sia-sia sayang aja ngono kowe rasah nangis buduko buduko ibu dewan ibu dewan tetap dibantu nggih. Jenenge ora kuwi nyuwun. Iki dienggo masyarakat kene apa kok nek ana pendampinge cepet. Wis Bu Dewan iki wis pirsa sampean karo aku iki kepiye? Kudu gawe dhewe nggo masyarakat kene kok. Masyarakat kene Kaliwiru kene. Nggoyang kuyung kene supaya senine maju, budaya apa wae. Akhire engko budaya ya nanggap wayang, kowe ya katuk. Aku mesti katuk, sampean ya mesti ditimbali. Nggih, matur suwun Bu Dewan. Oh, Bu Ratna nggih. Apa bul kanca Kwesdim? Ah, tenane. Heeh. Kok gedhen rumangsa. Ya ada maksud nek ngono ki ada maksud. Padha-padha mbiyen ki. Bu, sapa? Edhe ngerti ra? Sekolah dasar. Sekolah dasar aku mbiyen nggo dasar, nganggo dasar, kok ya nganggo dasar. Bu sapa asmane? Bu Ratna. Bu Ratna. Heeh. Rumangsa aku nek karo Bu Ratna kok kaya kok kepengin ngetoh pejahe si ana, Bu. Pejeb banget kowe. Sesuk pejah dhewe. Aja aku ya mesake. Ah iya kowe karo aku ya sayang to. Heeh. Ya wis. Sapa meneh? Ya, metu dawene nah, dalang kok ya. Iki enten mamundutan. Salam budaya, kan? Lestari budayaku. Kula nyuwun kula saking Pak Ngadiyo kula nyuwun lagu langgam memanuk anu memanikmu. Lagu menika kula kentenaken dateng Pak Riyono ingkang layah-layah. Sugeng amirsani streaming Ki Yusuf Ansor mugi ansor laras tambah sukses. Amin. Sembah nuwun. Iki wae sing sambung wanci dalu wau. Men dikancani karo Dik Mega. Men dikompliti nganggo sambung apa nganggo sambung? Nganggo bawane. Ayo kanca-kanca seperti si Tiwik ben ngadeg. Ya.
gamelane diusung truk saya aduh saya aduh saya aduh bareng truk duduk truk truknya atret. Nggih saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya pamirsa khususipun kagem Mas Daga Lovers juga. Tadi wonten permintaan Mas Da dari Pak Slamet Ramlan Temanggung. Kuwi dulurku. Oh nggih. Nika nyuwun lagu Ngimpi Mas. Oh iya. Oh. Iki sik sambung wanci dalu iki dipinangkani. Oh, sik sambung wanci dalu rumiyen. Engko sing ku sing ciprat-ciprit engko nek gara-gara. Oh nggih. Nggih Mas Ucup. Oh, kagem Mas Ucup. Iya neh, wi Ucup. Ucup bon-bonmu kowe. Kok kaya setan bae Ucup bon-bonan. Aku ndak wedi ning gendruwo ning kene sebuling. Aku yang buriku. Nggih, Mbah Siana pripun kabaripun? Apik nek kok mripatmu blalak-blalak. Blalak-blalak. Kene ku napa? Ayo. Niku ngagem anu, Mbah. Apa mripate ngangge soft sack. Soft sack. Saru. Barang kok muni sotek. Ora saru jatah cilik ora ngerti kok. Aku kira mudeng ya apa aja. Mula digenake. Kok ngawur tenan. Ngawur nok. Ngawurnya mesti saru kok. Meripatnya blalak-blalak ya Pak. Oh ya Bu. Sok gede mendah ayu nih ya. Ya semuanya wes ayu kok datang dan ini gede. Nak ketuan mah koyo kowe repot. Aku menang. Ya wes semuanya wae rasa. Baca sia-sia tambah. Orang lagi tondo. Ya nek kalau pula sia-sia. Anda nih. Wae nenek ngomah piye. Piye. Lawang ditutup terus. Ya Bu. Bu. Lha lawang adat niku tergantung wong lenange lho, Mbah. Oh, tergantung piye, Nduk? Lah nggih, nek wong lenange manut nggih wong wadone mboten ngoten niku. Ya ora kok wong wedok kuwi kudu iso gawe jenake wong lenange nek ngomah. Ya tergantunge wong lenang, nek wong lenang napa. Dadi nek dandan kuwi ora kur dipeneng jaba, ning nang dalem kudu. Pak Wik sapa to? Kowe kuwi ya ora ana critane wong wedok apa? Ora ana critane wong lenang ngladeni wong wedok, enene wong wedok ngladeni wong lenang. Mula dadi wong wedok aja ngereh wong lenang, aja ngasih ngunggah-ngunggah wong lenang. Ngunggah-ngunggah wae aku ki. Aku wis ngomong mule. Boleh le nyeluk le. Karepmu neh, de wis gak kena bawani. Lah gak piye? Heeh iki ya nawala mlebu neh. Ya ditokke ya. Sanatian to kurang ajar tangke bumi tresnanku katresnanmu gingge ora ginggang sak rekmo rekmo ki rambut lan kang mas kang gemesake wis kaya pangalem gemeske ta aku Pak Tetring Pak. Kaya sinten, Mbah? Eh? Kaya sinten? Seneng ki mbiyen yo ngono ki nek ngalem aku. Masih ana saya gemesake. Ngono. Heeh. Ngono. Iya. Ajar ya. Dadi pengen ta. Kene iki dhisik Mbah Seono to nek sing nembang mbok dhewe titik wis pede kae. Dadi pengen tak ambung. Kembung kuwi krungune ambung.
Sekarang wis sepuh. Wis sepuh kok. Wis sepuh ya griyak-griyak. Iso ngayahi wis apik kok. Wis mentok banget kuwi, Mbah. Nyantai, Mbah. Alon-alon. Kakungmu tan lilo mesti koper ngerangkul kae ya tadi ngerangkul caga spontan ya gitu ya. Ngeridik ngeradil podro mbah kulo nek orang ngeradil rais menuhi kulinan kok karyo usata Mega sing gede pak
sambung mancing dalu niku napa ta Budhe, Mbah? Ngerti ora? Selingkuh. Lho, kok reti jenengan? Wah, aku ki wae lah karang bener kowe ki. Aku ki yo nyinau apa makna-makna bahasa Sanskerta ngono-ngono kuwi. Dadi wong Jawa ki apa-apa sanepan. Seling. Oh. Nggih mboten sah ding. Rasa dirasakne no. Terus nak. Menda payo. Iya. Matur sembahyang. Matur nuwun. Apa? Pak, selamat mau ngrasake apa? Ngimpi. Oh iya. Ya, siok berarti ya kurang ngimpi. Lah iya. Ngimpi trimo. Heeh, wis. Ngimpi wis seneng. Ning bakal iso dadi kasunyatan. Ah, iku. Ngiring ngimpi sing apik. Aku ndelok ki marem tenan. Kowe kok apa marem? Cilik, suarane apik. Ayu-ayu. Ah, jan. Seneng banget aku. Wis, kowe kur melu ndonga. Aku ya melu ndonga. Bendo saya apik, generasimu saya oke. Heeh. Ning arang-arang e. Apa generasi dagelan ki rongko e saiki? Ora ana dagelan ki saiki. Ya ana ning kodho urung. Sok ana sok ki. Iki Jenten Nawala Melih Sugeng Dalu Masda nyuwun kadung tresna kenton salam kagem Pak Dukuh. Ngimbang lan kadang warga RT 4 ingkang nembe nobar wonten gardu RT 4 matur nuwun. Terus iki nggih WA enten saking Pak D Ki Sukesno. Salam budaya lestari budayaku sehat kabeh. Amin. Nyuwun lagu Jagung Bakar semangat Mas Yusuf. Pak Sukesno iki nek njaluk sing aneh-aneh ngene iki. Salam bakar. Salam go Mas Bronjong, Mas Roni, Mas Moko dan lain-lain sebagainya. Salam go dubleh. Oke, sih, siap pun kula salamke. Nuwun matur nuwun pokoke. Niki wau sing memanik apa? Heeh. Memanik. Ora saru lho. Memanikmu karo iki karo iki berdekatan. Tipu sanggeme tipu. Terus apa ne? Niki memanikmu iki men di pinangkane karo Mbak Anggi. Karena ini iki bengi iki Mas Roni rawuh rene iki umur 1000 ya nyuwun dongane iki Mbah. Nembe ora sehat. Oh, ngaten iki. Sinten sing ora sehat? Mas Roni niku. Oh, nggih. Mugi-mugi ndang sehat ngoten dongane. Sing endi to piyayi? Ah, kae opo aku ya ora ngerti kok. Iki. Waduh wae, Pak. Sing endi wonge? Ah, lho. Oh, kae. Sing ngedram. Ora. Pedra. Niki lho Mbah, nah niki lho aku. Sing mringis. Tegese ngarep dram ngono lho. Ora ngono. Iki biasane ngendang ning gandeng iki iki tiba-tiba cucuk-cucuki sarafe apa kepiyene iki? Nggih. Ya ora apa-apa. Tidak fungsi. Ya gentenan nggo ngaso. Wah, aku biyen nek ngendang ya wis plak plak plak. Oh, tenan 10 iki kok luduk. Mula budhemu ki benjut-benjut to. Tak ajar ngendang. Iya. Iki mau sing memanikmu men di pinangkani karo Mbak Anggi. Kanca-kanca seperti sa iyo iyo ninang seneng kok sliring kok obat saraf kuwi ra iso lho cengkok kuwi mau aku angel angel cengkok ngawur iki pancen mah angel
Ki, wah Kakang Adi iki lagi nedeng ora sehat. Mas oh, Kakang Adi ta? Mas Roni karo Pak Ulis iki ya iki wingi mudhun saka mobil kuwi saka semangate arep ketemu. Ayo ta. Wis mudhun mobil kuwi meng colut kedengkeling. Dadi salah urat, salah berkorban jenenge. Kesleo. Sleo. Sok pejeke. Pamundutan apa? Menapa pamundutan? Memanik. Memanikmu. Dibawani mboten? Hah? Dibawani. Dibawani ya apik. Rina saya ka rasa kembali bertenaga karo sore seneng hati ngenten suarane ke risi ya Bu. Kaya risi ga suarane. Malah Inggrisene ya. Kok ditempelke nang pipine. Lu nyerak-nyerak. Marahin ndredeg ya, Mbak? Heeh, aku ndredeg. Rasane ndredeg nang. Jangan-jangan aja-aja. Yen wos rina medika gawe. Sasae lek ros iki sing kan. Lek ros apa? Lek ros napa? Lek. Yo lek ros aja niat tertentu. Ros bandi opo piye? Heeh. Wah, kakek opo-opo disiri ya. Lah mulane saiki seneng wong lenang, Mbah. Hah? Saiki seneng wong lenang. Ha iya. Mane ning kene tak pake gelar ros bandi penyuka pria. Oh ya ya ora apa-apa. Tegese kekancan ngono. Tenan ya ora apa-apa. Ya aja ding bahaya. Jo kae momong aku kecilik ya kae. Tak dusi nang kedung biyen. Ayo nang ngelipar kono. Pun. Urung. Tak tresnani lair ba
sliramu. Wong sliramu kang dadi manie. Terima kasih.
Oke, niki pamundutan sedayane pun dipinangkani. Terus iki ana monggih niku sing salam budaya lestari budayaku saking penggemar berat Mazda nyuwun Langgam Putra Nuswantara niki mengke kula aturke nek gara-gara sak niki kula tak neruske lakon riyen. Nggih. Nika wau Raden Bratasena ajeng. Nggih, terus tebang. Tebang amben. Tebang Raden. Oh, nggih. Wah, wis tuwa. Wis tuwa budhek kok. Oh, tak ante kowe. Mboten-mboten nggih. Kula nyuwun pangapunten anggen kula gegojengan. Nggih, semanten ugi kula kladuk lek bujukan. Ya wingi kae ya apa kae sampean tak ngonokne kae ya. War apa-apa karep. Nek aku wong tuwa iki profesional, santai ya. Oke. Okay. Heeh, sing penting para penonton wis do apik, wis apik. Heeh. Matur nuwun Mbak Titi. Nggih. Manten ugi wonten kentak rentunipun diapunten nggih Mas Dra. Nggih, semanten ugi kula kathah kladuk atur kula mbok bilih kok le nganu terlalu pedes wae. Kula nyuwun pangapunten pokoke ngadinunga salam sehat selalu. Matur nuwun nderekaken sugeng kuntur ngatos-atos. Nek tenggalan ampun do usek-usekan. Aja udrek-udrekan. Ora wong aku kok ya wis pisah kok. Yo yo ora apa-apa nek ngono malah. Kene omahe kula nrogo aku batul. Mau diri e. Ora apa-apa mlaku dhewe-dhewe. Nggih, sing penting sehat matur nuwun. Ayo Mas nguruske lakon. Ayo sing nguruske lakon. Pemen Mbah. Sehono padha salim bersaliman karep reoni karo Pak Deipung. Lah iya iya op keprak malah kejepit ya rapo seneng wong lelakon urip ya kaya ngene iki rasane wong kerejeken ngene rezekine iki dhewe-dhewe wis ora kena meri apa mung kejepit kok dimereni ayo ta wong wong kejepit ameri kok karo wong kejepit ayo kurang gawean mbok turu kaya sing ngegong wae. Kewis kewis penak kae aja njer. Hooh. Entek dhewe kok kae. Jar koni ora bagai. Kae ya wis kae hooh kae yoan kae sak turu kae. Eh, kula nuwun wonten ing padukuan abang jebul yo bekas kejepit keprak. Wonten ing padukuan Kali Wiru. Nah iki. Wonten ing padukuan Kali Wiru Kalurahan Tuksana Kapanipun Sentolo Kulon Progo heh nderek gladi wanuh. Dalu punika warga ing Kali Wiru mriki nimbali petruk sak rombongan. Eh matur sembadun rikala semanten. Sampun nalikanipun nimbali rawuh wonten ing gubuk kula eh nyuwun pangapunten Pak panitia Pak Mubari alih sak rombongan wah ngapunten mboten saged manggi awet kula wonten keperluan rikala semanten kula. Oh iya dhisik njupuk iket ya lali keling aku gawetke wayang mboten apa-apa ingkang baken ingkang disuwun sedaya sami pinaringan wilujeng rahayu mboten wonten mboten manggihan setunggal menapa-menapa amin namung nika ingkang den suwun
Engkang baken derek nyengkuyung satanipun derek mangayu bagi awet sampun dipun atani nggih menika pargan bersih dusun Majemuk dusun Kaliwiru tuk sono Sentolo Kulon Progo derek mangayu bagi lan derek jurung pamuji mugi-mugi sasampunipun ngawonten ing bersih dusun menika sak mengkeripun menika para tanengking mapat pun kegal kepanasan tanduranipun tanem cukup sewu tuwuh ngrembaka panenipun melimpah hasilipun sae kabeh ingkang bebakulan mugi sami laris tanpa sisa laris kabeh lan hasilipun saged murakapi sartanipun amberkahe tumrap garwa putra sanak keluarga amin. Namung menika ingkang saged kula sangka wonten ing mriki menika kathah juragan tahu kalian kathah juragan pasir saking mriku nek neng kene iki arep mbangun wis ora kewuan mengkari ngeruk neng kali ngono kuwi sampuh mboten napa-napa alhamdulillah matur sembah nuwun mugi ingkang den suwun mugi sedaya sami wilujeng rahayu manggih kayiwanan amin. Nggih nderek apa ya nderek melu pokoke mengke dalu Kang Mas kula Mas Sulis Bronjong mengke dalu mengke siang badhe ngasta wonten ing Semarang mriku. Awane kono mayang aku holiday. Karo Mas Roni. Ngalor sik ning Bandung. Kino tengko teng tan sapi salalati anaru para sanggem ngayomi ngempol sapa Suro Gadruk wo Mas Klamin Klimin Klimin lambene kok ngawur Mas Klimin wah aku mesake wingi ana wayangan ning tepus iki lho piye ana wonge wayangan ki mobile malah karoke. Ayo karang mogok kaya-kaya polane kuwi. Ayo ora apa-apa. Ning aku seneng apa? Ya anggere wis saene iki buna apa bonang, kempulane mesti incon. Ora. Ora mung saron ning kempul. Kempul wah, kempul ki ngasih iso nyalip pengendang. Apa ya? Tenan dek ning bendung kae. Ana kempul. Kempulan yang gon ketuk, aku rasa dipoto tu. Iya. Yes. Gua kau rasa. Ayo mulane kau itu lah, jangan berserah. Iki mau lagu apa tu? Kudangan. Wah, ya.
karyane mbahku Semarang. Oh iya. Mbah Narto Sabdo. Iya. Alhamdulillah iso neruske ayo kuwi nguripi wong akeh kaya. Ayo. Gending-gendinge Mbah Narto bangsa langgam-langgam Kadung Tresno. Wah, sing paling kondang ning kon campur sari ya Kadung Tresno kuwi. Lah iya. Mulane kuwi to. Heeh. Kuimpul kuwi anger nang endi-endi wae anger dolan ning gulung toko-toko. Lamat bos katon dijane. Nanti aku anger roh. Mbak Yukuti kaki yang susun kimpul kuwi sing jelek karo tembange. Ayo ora popo. Wong iki jenengane dhewe-dhewe. Nah mulane kuwi to. Seneng aku ya kudangan ning kuwi. Heeh. Seneng kamu apa? Seneng aku to. Seneng aku jajalan aku apa wah lagu saiki iki lho ring no lagu kok kon jajal iki apa ana sing gelem karo kowe wah kuwi bang domong yo wae ngeyel ngene ora apa ya kuwi gelem ana wah gelem ana kowe kok giri lusi tro arep ora iku kaya ngendre nang sing seneng akeh pokoke anger ndasku tak potong kaya jaran kae wis yakin aja sana iketku ki modelku ngene iki saiki ha iya nyampe turang iya. Aku pokoknya apa? Mengiki arep rupian-rupian. Oh iya. Aku arep jing lagune sing jingkrak-jingkrak. Oh iya, apane? Kutut Manggung. Oh iya. Jingkrak-jingkrak Kutut Manggung. Ora apa-apa. Oh iya. Ya wis aku engko sing nggon bagian lewung. Oh iya, aku tak ning kene sik. Ya. Petro kuwi men apa njaluk klasik-klasikan. Nah nek aku tetep biasa. Siapa? Bulia. Wah, ya. Kuwi genah tanja. Aja. Mangga Bu Dewi Yul. Mangga. Di Sendi Kodawu. Di Astame pun. Badhe nembang menapa? Lha pun dawuh menapa kala wau. Wah, niku menapa sing cocok kalih maneh panjenengan napa? Napa jineman apapun bebas. Kula. Mun caping gunung wau. Ya jineman, jineman mawon. Monggo badhe jineman menapa? Sarkara menapa nggih? Wah, nggih Sarkara. Larasipun anu waduh ceking ceking aja ngutake wedang ceking kon ngoper bal malah ngutake wedang larasipun pegol pelak anu pelak calek kula mangga Bu Lia ah mangga Bu Lia pungon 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 sapa sing ngentut di mic-e wudu pasangane kuwi ya reng wis tak wudu sanyata
arek ngujiwat wae. Wae ya engko. Iya. Utekku wis kebak kuwi tok ya. Ya. Diungelke jineman Sarkoro. Heeh. Mbok ya turu Mas Sulis, engko awan ki mayang. Ora blak-bluk dolanan kendhang. Ah nek aku ora ngendang, wah kowe sapa sing ngendangi? Wah tak ngendangi nggo cangkem. Nggo cangkemku ki elek. Kowe iki senengane nek ora. Ora ngono kuwi to. Iya. Aja. Nek sampean mending nek sing ngendang Mas Juang wis aku trima diringi gendong lesung kowe ora apa-apa. Kowe kaya ngendangi wong diculik wewe kok. Anggere sing ngendang kuwi terus dibalekke bocah ya ora apa-apa kan. Nek aku wingi wis melu traweh karo aku. Ning jare wis konangan dadi ki traweh ning masjid nggonku. Wis konangan. Ya ta. Aku arep ki mau ana pamundutan. Apa ring? Ngimpi karo Kadung Tresna. Wo ngono. Mau weh Mas Lancip Lantip Lantip kok Lancip rene ngusung bis kae cacake ayo engko awan arep dinggo gas Semarang kok ngene jaipong jaipong. Ya, iki ana Kadung Tresna. Oh ya. Sapa sing kon minangkani? Tiga itu sudah. Mega, Anggi, Niken sudah. Ya, iki lain jenengi Manis. Apa? Mega, Anggi, Niken, Saras. Iki Saras. Oh ya, gandeng Saras urung dadi iki mau grup Mani. Ya saiki ese nyusul ya. Ayo Mbak Saras ya. Berdiri mandiri saja. Enggak usah support. Ayo Mbak Saras. Lah bener ta iki ora kok saruki ora. Lah ora mengepasi wae. Yo, mbuh mbok menawa garek le. Sengaja mboten. Ora sengaja. Kuwi tergantung alibi setiap orang masing-masing ngono kuwi. Nek ya tetep kuwi ta tujuane. Ora.
Tenan. Pripun iki? Pripun. Ken apa kula niku? Gimana pamundutan anu ta? Apa iki? Ngempo. Apa kadung tresna? Nggih. Iki. Sing minangkani sampean. Wong kuwi kimpul ki amber sampean ngadung ngono ku sing dirasani mung sampean terus. Di bawah nih. Riwo nengi. Udah geger ya bro. Riwo nengi. Rina wengi. Rina wengi. Teti hati. Nganggung ketepuk. Tanpa dahar, lingku aku kok mengot. Tanpa nendra, dasar ora. Pucet. Mergane ngopo? Mergane ngopo dhek pucet? Nek dhek ora melakukan dhek mbrontak ora, ning dhek meneng wae apa? Mergo bener. Dhek nglakoni. Esta. Tan liya. Hamong sliramu satama laras mara Yep.
aku iso sulap piye piye iki sawangan iki ya apa kuwi korupsi hilang ya iso sulap ape iklan rokok ta sebutkan satu permintaan saya mau 1000 permintaan ajudek sini satu permintaan saya mau diberi lagi 1000 permintaan pinter ya ayo bacaan selalu asli Abon-abon endi? Abon-abon endi? Abon-abon. Biasane ngono kuwi terus ngeki. Jenengan sing ngeki. Kuwi ya ora apa-apa. Dendi. Lah wis transfer ning nggon aku. Sesuk le njupuk kapan-kapan. Kowe kuwi ya gur pahe tok reng ya ora ngono iki. Wayangan telung bengi iki pokoke aku kudu sing semangat tajam duit. Pokoknya sinden kuwi wis tak komando. Pokoknya kowe-kowe kabeh padha kudu menerima segala bentuk saweran. Ya ora segala bentuk uang, aja muni bentuk segala mata uang. Ya segala bentuk kuwi arep nyawer omah lakon. Nyawer uang. Ya ora apa.
Ya ora apa-apa. Nyawer iki rondo. Men lek ro seneng ya. Nyawer apa lo wije. Lah ya to hong. Golek ro ilfil. Pola wije. Ayo. Memanismu anggu ciwit sing lanang seniman sing putri senibati kalian melumpo dasar kembeng wong tingeng ca sekolah sing sregep sinau nek ram lebu dikedak bu guru kuwi aku pas aku kulino ra mlebu soalnya ha iya ora apa-apa le baik sesuk lebonan tahun iki ha aku arep kan sekolahku ki cedak nggone bos dobleh kuwi ha iya aku gur arep padu jago ning kono ha jagone sapa ya ya jagone kuwi ya pun kuwi de jago pirang kurang to ayo do tak du kabeh iya pokoke aku nek mbolos kegiatanku kuwi ya tru iya wis pokoke tak dukung heeh saiki bagi aku ya aku ki men liyane ki aja do meri iya aku tak milih Butia wae ya Butia karo Mbak Yoga ya. Wah, apa kaya? Aji keri kepencet. Makanya kisah nalo, wah aku lalu yo. Butia men Mas Gale ora darah rendah meneh. Ya. Mas Gale dipenaturi transfusi darah. Lho, kali sinten kali Butia. Ganti kae mau. Ya ora apa-apa wong pria iki punya selera kok. Sing penting aja pria punya selera pria lho. Ya. Kuwi lek terus. Ayo Bun ya. Iki pripun Mas Dan? Pripun-pripun kan jenengan saged. Iya. Hei sayangku. Ayo dong ngadeg. Dong ngadeg do bareng, do bareng menora. Men ora kaya watu, kok men ora kaya truk nyuntak watu. Ngapa? Kan kae gedhe cilik to kae. Heeh. Ono sing ukur gedhe, sing cilik sedengan to. Gedhe cilik kepiye to? Watu kan ono sing mung sak mene. Heeh. Ono sing gedhe. Iya, kan sing cilik men to. Heeh. Iki padak kang 10. Arep balet karo Butia. Ya. Niki Mas Gale dereng saged derek nggih. Lah niku lho. Lah dinten Bu niku Mas Gale. Yang mana? Piye senut-senut ra? Halo sayang. Lah kuwi. Para transfusi ya. Sampun sehat Mas Gale. Anjir. Amin. Wah, jan bingah nggih, Mas? Ora bingah, alhamdulillah. Aku ki sing arep ngindaki rono ning Delalah wis yo mangkat. Ya yo syukur alhamdulillah. Monggo aku wis tuku gula teh. Ya wis tak go bali mulih tak ngudi. Ah. Ngono. Wonten ngimpi. Ngimpi ngamboro. Heeh, dibawani ngamboro ing alang-alang. Alah, Mas lancip. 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 Kuwi nek gendang jaipong ora sebaene lho, Mas. Wah, ora sebaene jaipong asih iso payu. Iya. Napa?
kek. Kuwi saiki nyanyine duda yang mana ngono kae. Ngambara ing ngambara ing ngawang ngawang Pak Parjo mak teratap angga bebasan tanpa tamping. Oh, Pak Epong. Pak Epong yang gak senggaan kuwi mau, Mas. Pak Epong anggere gelem jumeneng tak wae iki bekas RT. Heeh, teke tengah ngene ben anget. Tinggal kak kas RT. Ayo Pak Ipung, entah kita. Dari mas mabul. Wah Jen, entok iki. Panas yang mengisi satu loh, yang kau jumpai Snu. Nembang sing kok. Bawa no. Satus kok. Padha ora ora mri. Nake. Ora cincing niki lho. Kekundhon. Wirone wis mbuh. Kaya lek Bayu ta aku. Ya karo mbok enom wae. Kas RT iki. Alhamdulillah ya Mas. Mbak Salim. Mbak Salim. Mlebu kas lho, mlebu kas. Iku kok aku. Hah? Eh rumaten. Sampeyan apa kula? Lah sampeyan wae. Aku iki. Iya iki men gua aku kok. Aku mau janjeni 100 kok. Heeh. Ayo diajak. Eh, kira sendi, sendi, sendi. Aku kabeh gelem. Kayane. Aku kira. Kaya ya. Ora tampian. Ora tampian. Tuwa gelem no. Waduh. Lansia barang. Ayo gelem sih. Wo, ditantang lho. Tantang sing duwe lho. Eh ditantang Pak Betun barang lho. Ora adi. Eh iki pasangane kuwi balane Amin ses kae uripe ning terminal kaya. Kakak. Walah. Pokoke Bimo Amin iki wis tak kok. Sing sok kakak. Isu tono atus kita. Jar kaya ngapa? Ayo, rasane. Narapese. Sikto. Manjo. Piye. Lah kene kok sak penake to, Mas. Ayo karang trah toyan iki yo ora mokal nek semantene. Kok. Imbo timbui. Wah aku nang kene dibekal Wisnu ya. Wisnu tekan bulan rogo. Ngider-ngideri jagat ngulan dorong ngelembok ngelembere. Apane sing ngemberet? Sajake nek sing lemberet tedun. Arjo tedun. Ora kudu tedun prostat.
Kromo Leo. Ora enak sing tiba. Ngopo to? Oh, ngalah. Jawa lagu tresno ngopi. Sapa-sapa terus dikandrung. Renyo segala usia Pak Ibu ini. Segala usia. Segala usia, segala gender. Apa? Ayo nampak, nampak Bang apa ya tinta ini. Borong unggai ipo. Unggai apa mas? Gong min gong. Burung mo? Burung ya mas. Dereng Pak Ibu. Tukul ngumbar kekasan. Sing bener. Asikowo. Ngimpi. Pinter. Sisan. Sisan sak tembange tak tambahi kas RT. Iya. Sripat. Ah. Iki penari latare wae. Dan Mas Brot. Yeah.
Ambekan sih. Udut sih. Di sumet ke, apa sumet dewe? Campai naik kecer. Eh, tiampu barang kok? Yo. Jika. Ketuk. Niki kula niki warga sing teladan. Ayo. Mila wonten mriki saderengipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum matur kalian ngersanipun Pak RT. Niki kagem Rasul mboten kok ateges kula ngetokke awak kula niku mboten ning niki wonten sekilas. Sekilas kenapa? Mriki wae. Nggih. Kena nak gendani mayang ini. Ya kan. Kowe nembang gendhi aku tak mayang. Iya. Lah ning nek sampean mayang ku wayange do turu kabeh. Ora kuat masyarakat. Nang ngundang aku paling ora 70. Wah. Sik sak sak 5 tak dumuke penonton. Sik 5. Limon, kon geng ngatur mawon geng. Geng. Limon diringin apa? Ubi rohane wes sembuh, nengen dindi ya. Nino. Wah, kayak sesuk gue jajak ngembok rup. Pancen piyahe demenake tenan. Le ayo ngene Pak. Terus kembrobyas keringeten. Ha iya. Ah iya. Sampe ra kok oh jam 3 kurang. Kuwi iki. Depo meng semono patah menang. Paling ora ya adol poman. Ayo. Ayo diwalik pelok Mas. Oh iya, iki arep sowan Bapak Semir. Kek ditunjung. Iya. Ayo. Iki awake dhewe pokoke apa? Iki mlaku ngetan. Oh iya, iki engko TW Semarang. Ya. Ayo, ayo kanca-kanca. Tunjung pang terang.